Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iki ana apane lagi? Oga iki lho ana kaya ana. Bismillahirrahmanirrahim. Fi'lul ma'ruf yadfa'u asyarr. Utawi bab nerangno nglakoni keapian iku tadfa'u, iku iso nolak apa fi'lul ma'ruf asyarra ing keelekan wal balak lan balak coba. Jadi terkadang iku coba niku dimaknani ujian. Nggih, napa? Ujian. Nek elek wis cetha wis ora kabeh nggih. Nek elek wis cetha. Nek napa balak niku napa ujian. Lah ujian iku terkadang ora sangka kelakuane manusia. Maksudnya ujian iku maksudnya ora sebab oleh nglakoni eleke manusia. Nggih, niku napa ujian utawa coba. Lah malah justru wong saya nglakoni apik iku malah justru saya diuji karo Gusti Allah. Iku jenenge ujian, jadi naik pangkat. Lah supaya ujian iki ora patek abot kanggone wong sing diuji. Iku salah siji carane fi'lul ma'ruf, nglakoni keapian. Jadi nek jenengan umpamane kepengin ora ujian ora terlalu berat, ya wis BRI urung lunas, sapi mati, jagung puten, wis puten ora iso nyai rampisan yo. Iku berat apa berat? Berat. Agar ujian ngetok dunya kok berate ora karo-karo. Gumun aku. Yo. Pokoknya urusan duit, loro berat sih orang karo-karuan. Tapi nek urusan atine sing loro ora patek yo. Iku ujian. Jadi manane zaman yo. Mangane ana pujian sing pujian iku digawe sapa sing apal utawa ditulis maka hidupnya akan diuji Allah tapi kuat salah sisi pujian sing dienggo li khamsatun utfi biha harol wabail hatma. Apal bakasan ya? Kok mateng aku. Iki apal mat ya? Li khamsatun utfi biha harol wabail hatma al mustafa wal murtada wa ibnauma wal fatimah. Mosok gak hafal la ilaha illallah. Kaya urip jaman penjajah saja. Aku kok eling biyen kon berjanjian nang ngene kono lho kuwi dulu aduh karo-karo. Mula berjanjian niku sing teko iku ya akeh, Pak. Tapi ora ana sing muruh belas. Ya Rabbi sholli ala Muhammad meneng kabeh. Dadi sing muni aku tok iki ya Allah. Yo. Kayak zaman penjajah saja yo. Li khamsatun utfi biya haral wabail. Iku sampean cukup nglakoni iku to mok tulis nang nggone lawang sing mok lewati. Lamun keluargamu dicoba karo Allah, lamun sampean dicoba karo Allah, iku cobane terasa ringan. Nggih, napa terasa? Nek ora apal iku mau ya termasuk mau fi'lul ma'ruf.
Dadi nglakoni keapian iku iso ora tolak balak, ngentengno balak. Mergo balak itu terkadang manjing didono Allah sebab wong mau nglakoni keapian. Iku balak. Ya ana sing duwe balak karo Allah iku sing krana nglakoni dosa. Dewa nglakoni dosa terkadang iku iso ndadekno sing asale uripe kepenak malah ora kepenak. Iku ana sing An Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sonaiul ma'ruf utawa wong kang apa jenenge pira-pira kang nglakoni keapian iku taki iso ngreksa iso njaga apa sonaiul ma'ruf masari asu ing mati sing bentuke elek. Dadi wong nglakoni apik iku salah siji khasiate nek mati matine standar, ora ketok elek. Maksudnya ora grunjalan nemen, ora patek melet wis biasa. Malah jangan nek mati ku malah guyu. Iku nek sampean nang donyane nglakoni keapian. Nggih, niku masari asu. Mangane kula niku sering donga, Allahumma ahyina hayatan thayyibah wa amitna mitatan islam. Gusti, ya Allah mugi-mugi jenengan dadosaken urip kula niki urip sing apik. Urip sing iso lakon apik, urip sing iso ngistiqomahno perkara sing apik, tur jenengan pateni kula kelawan mati sing modele kaya wong Islam. Islam matine piye ora grunjalan, ora macam-macam nggih ku masa diasuk nggih. Jadi sonaiul ma'ruf utawa nglakoni keapian ku taki iso ngreksa apa sonaiul ma'ruf masari asu ing mati sing elek. Wal afati lan jaga saka afat. Afat iku afat ana loro ya afat di dunya wal akhirah. Ya, termasuk afate donya iku piye? Afat iku apa? Afat iku ya loro. Wana tengene Yasin Fadilah Mbah Mun niku Allahumma sallimna min afadid dunya wal akhirah. Ya Allah, jenengan selametna kula sangka afate dunya, sangka afate akhirat. Salah siji afate dunya apa? Wong uripe luweh mentingno donya timbang akhirat. Iku afat. Wong luweh tertarik karo donya timbang akhirat. Iku ya termasuk afate dunya. Afate dunya. Yo, nek kelangan dhuwit 1000 getune 10 dina. Kelangan ora ngaji, ora getun. Iki termasuk afat. Sampan salat qodho ya biasa, ora salat ya biasa. Iki afat. Iki afate dunya wal akhirah. Sing afat donya iki iso ngakibatno sok sampean pertanggungjawabane luwih berat nenggone akhirat. Ya, iku afat. Lah, supaya sampean ora kena afat, afat donya iku piye? Sampean kon eling akhirat yo angel, kon eling ngono yo angel, kon eling keapian yo angel. Berarti sampean kena afat. Kena afate donya, kena upase donya. Piye carane nyelametno? Sampeyan nglakoni keapian. Dadi wong kok kepengin nolak santet, tenung teluh apa neh? Teluh tenung santet apa iku jenenge apa jenenge iku? Pelet ya. Kan di pelet, Bang. Pelet iku apa jenenge? Jaran goyang ya. Semar mesem. Saiki ora. Ya, sama napa cukup nglakoni keapian. Ana dukun kondian sak Indonesia iki. Biyen jenenge sapa? Ki Gendeng Pamungkas. Iku dukun sing artis. Sapa Gendeng Pamungkas? Gendeng Pamungkas iku cara komentaris, saya siap menjadi intip neraka. Oh ya, saya menjadi intip saking PD.
Saya siap menjadi intip neraka. Tak gadekno ambek mandine dongaku ngono. Jadi rene iku dukun santet jos. Lha iku piyambake iku nek susah nek ana wong